Tapi wong sing bodho iku bakal dipayahno, bakal disusahno. Dadi takdir niku direncanakno, kudu kaya karepe dhewe. Akhire niki bleset. Akhire napa? Mun abot bawang sunun. Salah dheke susah, dheke payah, kesel. Ya kesel awake, kesel atine. Ngoten, ngersulot tok. Bila ngersulot tok gak tau bahagia. Fala alama tasahu laisa bika ini. Mungkin mawon napa sing awak dhewe wedi niku, sing dikuwatirkan dhewe niki gak terjadi. Lah menawa wae sing diarep-arep dhewe niku laisa yakunu. Sing diarep-arep dhewe niku sing koyo disipno niku ya gak terjadi. Kadang sing diwedeni dhewe niku ya gak terjadi. Terus perkara sing disipno dhewe juga gak terjadi. Ya nek ngoten ya napa? Ya sing terjadi niku karepe Allah Subhanahu wa taala. Anta tasya wallahu yasha. Wallahu yaf'alu ma yasha. Sampeyan karep Gusti Allah karep. Tapi Gusti Allah ngarepno sing dikarepno, ngoten. Ora dikarepno niku ditakdiraken Gusti Allah ya, ngoten. Tapi carane nggih ngeten. Lah ngoten kita niki kengken omong-omongan teng nafsune dikandani. Wa taqulu li nafsika fil jumlah. Dadi nafsu niku kudu dikek kesimpulan. Ngomongnya ngeten lek Imam Ghazali. Ya nafsu la yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana. He nafsu. Awak dhewe iku gak kira dikenai apa-apa kecuali iku sing wis ditakdirno Allah Subhanahu wa taala kanggone awake dhewe. Gusti Allah iku pangeran. Dadi Gusti Allah ku duwe takdir. Ojo ngatur-ngatur sampean kabeh wis diatur karo pangeran. Awake iku mek jalani ngoten. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Gusti Allah sing nyukupi awake dhewe, Gusti Allah iku dadi wakil sing terbaik. Idh huwa qadirun la nihayata li qudratihi. Gusti Allah sak lawase iku maha kuwasa. Gusti Allah ku sak lawase iku bijaksana. Gusti Allah ku sak lawase iku welas. Lah Gusti Allah sak lawase kuwasa, ojo sampe ade jakakno nang sakjane Gusti Allah. Gusti Allah maha kuwasa. Sak lawase Gusti Allah iku bijaksana, ojo sampe awake iku sip ngesip ngatur-ngatur plane ngrasa luwih bijaksana timbangane Gusti Allah. Terus ngono Gusti Allah iku maha welas. Aja kan sampean iku las welas nang awake dhewe aku cek ngene, tapi ngandalno teng welase Allah Subhanahu wa taala. Lah yen diwelase Gusti Allah iku terus inna rahmatullahi qaribum minan muslimin. Dadi rahmat Gusti Allah iku cedhek nang sing nglakoni kaapian. Dadi awake dhewe niku carane ngomong yo sing apik. Carane napa niku berbuat tindak tanduk niku sing apik, nang anak sing apik, nang bojo sing apik, nang wong tuwa sing apik. Ya pokoke niku sae termasuk sewa niku sae. Lah nek awake dhewe niku sae teng sinten mawon dimanapun tempat, kita niku mendapat rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Ya saya sing mboten anu kan kadang egois. Wong liya iku kepengin awake dhewe iki apik nang awake dhewe, tapi awake dhewe niku rasa-rasa katanya apik nang wong liya. Yo semua niku hukum napa niku tabur tuai. Lek wong iku tau nandur ya dhek iku tau manen. Ya mungkin saiki sik wae nandur, kok wae manen kudu siap. Maka in ahsantum li anfusikum wa in ahsantum salah. Lek sampeyan niku nglakoni apik ya sampeyan padha karo nglakoni apik manfaat nang dhewe, tapi lek nglakoni kelekan yo gak nang sapa kaya bali nang awake dhewe. Wa mangkana bi sifat hakikun ay tawakkala alaih wa tawadul amru kulluhu lillah. Dadi Gusti Allah sing gadahi sifat niki maha kuwasa, nyukupi, wakil sing apik, semua bijaksana, maha welas. Lah awake dhewe iki butuh pasrah. Gusti Allah punya sifat kesempurnaan kados ngoten. Pokoke dipasrahno karo Allah Subhanahu wa taala. Atine kudu ditetepno ala anna maqadallahu wa tilaka wal au faqwal aslah. Atine kudu ditetepno apa sing ditakdirno nang aku
apa sing diputusna aku iku sing luwih apik, iku sing luwih pantes. Wong liya kok gak padha karo aku, yo kanggone wong iku sing luwih apik ngono. Ngoten. Aku kok gak ngono, apa lek ngono guru mesti luwih apik. Ngoten. Karena kan napa niku terus sing winginane niku afdol iku guru mesti aslam. Afdal itu guru mesti luwe selamat. Kadang mau dikai dadi pemimpin, dadi kiai, dadi ustaz, atau mungkin dadi pejabat. Itu kan aja dadi wong mulya di afdal. Tapi guru mesti dadi wong sing selamat. Lah mungkin ada ini jaluk sing selamat. Yuk mau dadi nopo ae. Karena belum tentu dari wong ketok utama kita niku selamat. Karena sing anu itu kan aslam, sing luwe selamat. Gini iso mana yo sing selamat yo sing utama. Tapi sing penting niku selamat niku. Wa in kana dalika lahu ilmuna kaifiyatuhu wa sirruhu. Dadi semacam kuwabeh niku awake dhewe niki gak ngerti rahasiane, gak ngerti carane, ahli kudu tetep pasrah iki sing luwih apik. Ngoten. Kanggone awake dhewe. Gak ngersula. Niku carane ngomongi nafsu. Nomor kali terus yang Ghazali. Nanti nafsu ini dijawab omongan ngoten. He nafsu sing ditakdirno Gusti Allah iki bakal wujud mesti. Gak ono kaedahe muring-muring. Gak ono kaedahe sampean milih-milih. Wong karo Gusti Allah takdirno kok sampean muring kata milih-milih. Gak ojo milih-milih. Iku ya wis iku sing di kek Gusti Allah kanggone sampean. Gak ono dalane kanggo muring-muring. Wong sampean yo ngomong lek aku ora ditubilai roba. Aku rido Gusti Allah dadi pangeran. Lho kok iso sampean gak rido karo pestene iku. Iku mosok diarani rido lek sampean muring-muring karo pestene.